Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang guys. Siang ini aku mau OTW ke lokasi Perumnas Api yang ada di sudah nyampe di lokasi. Iki apa kata apa jenenge? Markus. Tuh besar. 1 kilo sakon. 1 kilo berapa Pak? 5. Tuh gede guys, apokat makrus. Di edamame. Lagi makan sama kikil sapi, masih panas pol, dan ini minumnya es teh dandang. Monggo dimakan. Dan aku nggak makan guys karena sudah kenyang pol. Seperti ini guys penampakannya. Sudah sampai di lokasi. Ini mau melihat lokasi yang kedua. Ndek nane kan motornya mbok parkir kene tau awakmu. Wong wae kenceng sing kae. Ini yang sudah jadi seperti ini. Nek wis jadi ya ketoke ya jembar. Sampai sakmene iki guys. Kono rene ya, ninggo kono lho yo. Ya. Kongon gorene aya. Kalah. Kena 3 laundry room. Yo paling udah dibangun. Gila wis dadi contone koyo ngene iki guys. Contoh. Nah, yang ini posisi lokasi, cek lokasi 2. Lek sik urung dibangun ketoke ciut Tegalan. Kalau wis dibangun ombo guys kayak kae. Cek lokasi. Iki Diamond 2 kan kae. Sebelah sana Diamond 2. Lek sing tak cek lokasi kemu Diamond 5. Banyak yang dibangun di sebelah sana guys. Nah ya iki Diamond 5. Diamond 5 proses. Paling sawah iki sesuk dituku pisan kan.
Iki ning toko nunggoni wong loro kae, guys. Ini wong kentok-kentok. Ya, kae. Pak Ketik. Aku wis mam Pak Wor. Karo apa? Tongseng. Tongseng cecak apa tongseng apa? Enak. Andre yo wis maem. Andre, patenono. Patenono sik. Patenono. Mateni sak butute rusak bututku minggu kuwi larang regane 800.000 kuwi. Gak dirungokne mandak. Ambek apa, Andre? Mak ambek apa nang omah? Sesuk sida bakaran apa ora? Ya wes, berarti ditinggal ya, Andre. Bakal skill Andre buat. Oh, Andre ada kayak ngene kok skill ya ini. Payu ya, Andre ya. Dek. Ngomong selamat siang. Selamat malam ya, Andre. DS itu. Iki karo Iki tak sepil nih di tokoku ya, guys. peteng, Pak. Ini nek klambi jaranan. Sak setel iki pokoke. Macan. Oh, mangir. Nunggoni wong loro iki nih toko kae, guys. Iya nek ogo-ogo. Pak Mangir, kabare ya. Wis uji-uji dibalik. Ya sing arep golek Teddy Oh, nek iso di tokoku. sini awake sehat ya, Pak ya. Mangir belalang. Ki ning kono suarane dewa. Haji iki. Mangan enak dulure akeh. Wah, mantap. Wah, ini sama ketemu Mas. Wong sugih iki awake sehat ya, Pak. Bapak Iya, iki Pak karo Wor. iki. Sak setel. Oh alah, Cak Maji to. Oh, Pak Maji. Cak Maji dibalik. Halo, Andre. Apa gua? Ini Cak. Iki aku maem sik, guys. Karo ayam geprek. Ibu sakmene iki hargane 10.000 saja, murah meriah. Kamu wong-wong sing ning kono kamu wis padha maem dadi aku maem dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ayah. Enak-enak ini tuh kudune awakmu. Kok. Iya tau tak kayak emak-emak. Iya aku mau pengen geprek karo dapa. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak tahu pulang. Hmm.